Kowe sing ora preso ndak ndarai saru kuwi jeneng gending. Cucur. Tulisannya si Bunda men kleru. Diganti K. Ya mboten sah, mau dipeso. Bu, ben diwakili niki nggih. Bathara Gana niki nggih. Kok Bathara Gana jenengan? Pripun Pak? Iya, nembang pun Bu, dan tindak mriku. Nggih, matur suwun Mak. Wis kono ndang lunga kono. Pun dibukai amplop. Niku Paling-paling Mas Manto mboten nyumbang. Oh, akhirnya dadak. paling polis lawe. Lawe apa 15 kok. Nah, malah 15. Lah kuwi bos sate ning Banjarbaru. Kuwi nek isine apa ora aku ya ora ngerti kok. Ning Banjarmasin dodol sate kok. Ayo, Aja mbok buka isin aku kok. aja Bu. Kuwi bareng dibuka tulisannya selamat berbahagia. Mau tulisan Kak. Kowe iki aja karo Pak Manto wae ora iso ngatasi kowe. Ngoten. Pak Manto sehat to? Sehat iki apa tak tengi ra iso ya. Ha iso. Mboten ning Kuwi adahe bayi wis ngalih ning cengel. Yo. nyuwun Bang. pelak mawon Nggih, Mas. delok. Lah wis kono. Lah, Aku tak karo tengok-tengok. oke. Aku tak bawa engko sik. Kowe sik sampean sik. Siap. Bawa sing menungso ora mudeng. Ah, Lah kula nika presiden iblis kok seorang mudeng. Apa? Anu nyuwun melatiri nunci Oke. mawon. Di bawah nih. Siap. Oi. Luar biasa. Gua sekali-sekali tak ngerasake nganggo kong ini. Yes. Purba. ora kresna karo Baladewa mau. Nggonmu ta? Nggonku lho. Oh, tek tak sawang-sawang kaya dubang. Anune, pulasane iki lho. Ya men kuwi jenenge wayang batik. Lah iya. Wayang batik. Badanku apa kan dubak. Ya kalau mangsane golek rasa liya ngono lho, Om. Ayo, Saniki saniki kowe. Kangkang dulu. Suarane elok men dah. Niki sing elok sone, Pak. Dadi nggonku abot. Apa iya? Nggonku abot. Yo. Raron Jaan Om Bawa, Om Manto nek wayang iki jaan. Sindan kok sikile kok ireng apa kena gemuk iki. Mboten lah kula nek magane ngarit. Oh. Kula niki nyuwun sewu Pak Purba. Apa? Kula niku nek teng ngawi pun diwastani sinden 35. 35 apa? Tes ini wedhus. Kan kula nggih nyinden ki bakul dus barang. Oh. Nggih. Mbek. Lah kok malah keri. Tunggu tenan iki. Suarane apik, dandane luwes, kebayaan kok. Ya ampun kok dodo kok ya montok. Niki pun kula ganjeli damen, Pak. Badhe mirsani pripun? Apa bluluk? Anu damen. Oh, damen. Nggih. Kok bluluk mriki anu gatel. Oh, Pripun, Pak? ojo Delok apa di sini apa? Ojo diuyek. Pak iki kok malah diuyek mengke nek metu lho, Pak. Enten uleri soalnya. Batu no. Nun, Batu no. Aja ngladeni Lek Manto lho kuwi lagi nakal-nakale. kula ajre Oh, malah. Lagi menep-menepe yo nakal. Kula kira-kira kalau Pak Manto malah keri ya, Pak. Lah metik tanpa gigi lho. Ya karo aku ae. Lah nggih sakniki. Langsung brodol. Mulan tak tutupi nganggo anu ben. Kenapa? Lah ompong aku kok. Tere